Wis toh gampang urusan iku. Iki lek gendong ke ora pas ngene iki. Ya piye toh? Kalau ke netizen roh nek awakmu ki puja perkasa. Ganti Elisa. Mbak Elisa. Ini sing ancur-ancur ini. Rupane dhewe kok nyambek ngelok koncone hancur. Alah wong kene kok ya. Disimak saking Taiwan Mbak Ira. Mbak Ira. Sembah nuwun salam untuk semuanya. Halo Taiwan, Sisye. Oh, sisye. Lapa wi? Nahwa, Ori, Bima. Si kau diam. Oh, si kau. Ayo dijegleng, ngomong disimak juragane racaan Mas Komir, Manyaran, Pak Edeli, Wonocolo, Jonegoro, sembah nuwun. Sing apik Mbak Elisa ditenggani Pak Jumbo. Nggih. Pak Jumbo, sugeng lengkah. Nah, Wong wedok seratenane dhewe-dhewe. oh iya. Ono akeh polahe. Nah, Carane goyang-goyang luar. Nah. Aku goyang dalam. oh kono toh. Goyang dalam iki. Goyang dalam ki piye? Merem aja gitu dirasakno goyange. Merem. Iki Ini lho. Mbak C, ngerti kok. Cantik sejati ngene iki goyang dalam. Nyaram biai. No Bruk. Alah. Hup. Kita karo Elisa tuk ora cocok. Ampun niki. Oh, ngono. Ngono, lek goyang dalem itu. Awakmu aja tiru ya. Engko nek tuk ngono. Goyang dalam. Iya sih. Balik mana nih? Iya. Ya. Bejo kowe aja. Rupa remuk iso jejer wong ayu-ayu. Alah ya pendak ning ngene iki ning omah ya kesiya-siya kok bae. Ya sing ajur-ajur rene. Tra yo bener sampean ndek bojo kaya Mbak Yosi, Mbak Elisa mulus-mulus ngono kuwi. Dadi pamane metu anakmu malah kaya ula-weling. Lorek. Pake wireng bibuke. Nek lair ning dalan malah lo langsung kaya polisi tidur. Ayo disimak Mas Yono King Sudo niki ya. Lerekan karo Mbak Mardi komplit. Mbah Mudin Sabong. Oh, Mbah Jarman. Iya. Pianyo wangi Yang biasalah ayo dalem. biasa. Ayo. Ceh kok kaya dhewean ya. Apa mboten, Pak? Ora. Terus. Kene iki suarane durapati awakmu sing ngene. Hang kali biak Oper Mbak Lucy.